piyayi berpendidikan dhuwur. Sinten? Pak Nur Salim. Dr. Nur Salim, sarjana hukum M.Hum. M ki magister ya ta. Magister hukum. Pasca sarjana ngono kuwi. Nggih, S2 wi. S2. S3-ne doktor. Aku S1-ne SH. Kowe apa kowe yo S1 SH? SH aku. Apa? Susah hidup. Nyambut gawe uang lira rame-rame. Sarjana hukum, awakmu ya sarjana hukum tapi njumuk jurusan hukum karma iki lho. Karma diangkulmu moncrot kuwi padakne nyanyian dangdut iku gak. Rumangsa iki ning didhawuhne rene kawe dhewe kudu luar biasa panjenengane Pak Nur Salim. Salim nggih pripun? Nek Yudha ki ya pinter ning kendaline kan eneng kowe. Nggih. Eneng mlesete tembunge Yudha ki kowe sing tak cekel. Nah, lha napa lho Yudha sing ngomong tuturana lek omong sing apik. Dadi ngene lho Dik tak omongi awakmu. Iki awake dhewe ngene Pak Nur Salam ki Salim. Salim. Ngomong blencang-blenceng kok iso. Lek matur sing bener. Ndak ya, lak nek Pak Nur Salim ki sing matur sing bener ya. Oh iya ta. Awakmu basa Jawa ya oleh, bahasa Indonesia lebih baik. Oke, kudu gawe prinsip. Prinsip paugeran apa? Ya menungso ning urip ning alam donya iku kudu eling lan waspada kuwi penting. Eling ning omah ndek bojo waspada aja nganti konangan. Allah. Ngalor ngidul ya dhewe. Itu ngono prinsip Pak Sun Gondrong, oke Dek. Awakmu ki kudune sing berarti koyo enek apa ki ngaturke apa Mas Yudha iki rak ditetake. Nggih. Oh niki kitanan ta, Bas? Heeh, tetakan. Walah, sunah. Walimatul khitan. Netepi sunahe Kanjeng Nabi. Enek dalile Mas. Dikhitanke utawa diislamke utawa diselamke. Diselamke. Kuwi cara dalile pripun Mas? Mboten wonten dalilipun. Kok iso? Lho, nggih, awit khitan menika menika manut Kanjeng Nabi Ibrahim. Oh, jadi menungso sing pertama kali disunat ning alam dunya iki Kanjeng Nabi Ibrahim. Berarti disunat ya ngono. Disunat. Walah ya wis anu berarti aku bareng ya. Mulane menungso ning alam dunya supaya resik kudu melu khitan utawa disunatke. Berarti ngene ngresiki ya. Ya, ngresiki. Sukerto. Sukerto diresiki. Umure sik pira to sing masane iki? Ya paling tidak nek wong sunat iki paling tidak umure 42 lah. Jangkrik kuwi jane. Lha ke 42 ya ora ngetok lomba lah kuwi jenenge terong kuwi. 12 tahun. 12 tahun. Tegese wis akil balik. Akil balik. Wis remaja. Aku ki mau nuwun sewu. Remaja berarti sak ya ndak-ndake sak ngisore anakku wah tukaran kok. Dongane dadi putra sing saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama ngabekti ning wong tuwa. Terus iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Kleru omonganmu. Lah kok iso kleru? Bocah cilik kon mikul bapake apa kuat iki? Ngawur. Iki kakiasan utawa kata mutiarane iki ngono. Piye ta maksudnya? Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Berarti Pak Nur pira? Pak Nur Salim. Pak Nur Salim ki paribasan nyambut gawe ya nyambut gawe to panjenengane sukses kaya ngene iki kanggo merajakne putrane menghibur kabeh para warga ki awit panjenengane iki pekerja keras sukses hidupnya. Mulane nyambut gawene paribasane sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah iki. Saya tak aku rubat apa itu sirah nggo sikil-sikil nggo sirah itu piye to kocrok piye to bocah iki. Piye to bocah iki ngomongmu iki lho tak apuk lambemu aku lek apa-apa blesete seneni bose iki. Sirah nggo sikil-sikil nggo sirah kuwi aku rubat goblok. Tegese nyambut gawe direwangi adus keringet. Ah iya kecut wong banyu syarat-syarat adus kok keringet. Wangel mentet omong-omongan. Lah nek klarune aku seneni bose kok tak tapuk. Bapak Nur Salim ki lek nyambut gawe. Pripun Bos? Pripun? Kowe ngene aja, kowe menengo dhisik. Lho lah pripun? Lah nyeneni engko bar iki ngono. Ngentahi terus negere wong ngomong. Piye ta maksudmu? Tegese Pak Nur Salim nggone nyambut gawe iki ora ngerti rina, ora ngerti bengi. Lah ngene iki Bos. Ora ngerlokne Pak Nur Salim picek berarti kowe iki. Wah, omonganmu tak hantem. Lah piye lho ora ngerti bengi ra ngerti apa genah mlaku ya genah lho kok tak tau wapuk lambemu tenan kowe malah. Kowe aja lakmu ngono lho omonganmu iki ado-ado ditanggapne kene malah ngelok-ngelokne lho kowe iki. Ngawur. Pak Nur Salim ki tegese lek nyambut gawe tenanan direwangi nyambut gawe mati-matian. Lah iki lho wong sing urip seger-seger malah dipateni lho. Kowe iki jane kocok kok piye omonganmu iki. Wong iki mbok ngomongi sing genah kok rumangsaku kok sing jarene direwangi membanting tulang linu kabeh tak omongi tenan kowe iki ora kena tapi dijak omongan rada intelek sithik kok ya iya ta aku lak ya ngomong tenan to enek blesete omonganmu aku seneni bose tak omongi lha apa nek kowe iki piye to bocah iki sirah nggo sikil-sikil nggo sirah aku rubat goblok kowe iki ngalur idul ki lho aku rubat kel kowe direwangi adus keringet kecut adus si banyu tawar ki wis cukup ra roh awan ra roh bengi lho cek piye to bocah iki jane kocok kok piye to bocah iki
Piye kowe iki omonganmu ki lho? Omonganmu mbok sing genah ngono lho, koke rumangsaku. Ya wis pokoke leh nyambut gawe sukses ngono. Lah, ya lah kuwi lho bener omonganmu ngono kuwi. Kuwi tak benerne. Kowe aja sok nuwun sewu lho, Beli mbok. Kula mriki wae. Omongan kok mesti Lah aku rene mau paling tidak kaya percil iki kan tandurane kan pondok. Lha nggih, rungokno ta. Menerjemahkan Ali Batak sapununggalan iki. Aku kondang ngono-ngonoan kuwi. Apa direken awakmu tok sing iso ngaji? lah ngono ae wong iki kaya nyontoh putrane Pak Nur Salim, piyayi apa ki putrane soleh, salate rajin. Lah, anakmu yo ndempen wis tak omongi ngono lho kok iso. Lah undeng mau geger nuwun sewu, Bos. Paling karo anakku geger. Lah kok iso dolan kok nggae kudung to? Jilbab. Pancal biasa. Nganggo jilbab. Lah kok nggih jilbab? Ya ora apa-apa to, Dek, itu kan nutupi aurat. Ya gak apa-apa, sejak dini harus didekatkan dengan agama. Nutupi diengkulmu tak jecek iki mang. Tak dosa goleki goblok iki wong tua anake nganggo jilbab kok malah diseneni iki lho. Dosa ora entuk. Lah kowe ora ngerti anakku ki piye kok rumangsaku kok. Lah nyapa anakmu gantung nganggo jilbab? Lah anakku lanang ngomong nganggo jilbab jare kocok kok piye iki. Iki tak jecek tenan tapi matur nuwun saestu berkat sampean Mas Yuda. Ya kae aku ndempen nang nggonmu kaya tak elekne. Saniki anak kula niku manut, Bos. Jumatan yo tak kon Jumatan. Nek go iso manut imam. Kan Lah, iya. Mas piwulangmu kae lho. Lah nggih. Ali Batak. Kula niku lak Ali Batak niku saged mawon. Napa malih niku arti dari Ali Batak lan sak pitunggalan iki tak artikan, tak terjemahkan dalam hatiku sendiri. Apa iso Lah, Ali Batak kok diartekne iki lho Lah apa kok ya iso? ora kena-kenekne. Jelas no, Jajal nang piye jajal. Alif itu A itu Allah, lip itu tangga. Tegese awake dhewe lak madhep marang Gusti Allah kuwi kudu lurus kaya tangga. Kowe tau roh tangga kok menggak-menggok enek ora kagak nek tangga iso ngliwung ini kan gak enek ya ta. Mesti lurus ke atas dan ke bawah. Ke atas hablul minallah, ke bawah hablul minannas. Percil iso kaya ngono to. Innallaha ma'asabirin. Artine apa wi artine apa? Becik ke titik Allah. Allah. Wong sabare kasih Gusti. Alif ba. Ba itu adalah wadah. Ba lak ngene ta, Dik. Iya ta? Ya sok-sok ya ember barang yang kena nggo wadah. Jangkrik iki domong yo iki sing ning ikrok ku lebak itu adalah wadah. Agama itu juga wadah. Artine awake dhewe lak nyemplung ning wadah kuwi kudu ngerti apa kudu sing ditindakne, apa kudu sing ditinggalke. Syariat agama. Alim bak teko sing angel to, Dik. Teko sing angel nyapu to sing penak-penak. Hebat Percil tak, Mas. Alif tak. Saya kira tak akan sulit kamu memperdalami agama Islam kalau kamu yakin dan suka agama itu. Percil. Sing liyane apa sing angel nyapu takon koyo ngono. Alif ba tak sak durunge awakmu mikir sakmu dhewe pikiran sake wong liya. Urip ning donya iki kita sedekah. Lah ya roh awak. Zakat. Infak. Dadi sadurunge mikir sakmu dhewe pikiran sake wong liya otomatis Romo ya main lho, nerone aku lho. Gila. Iki benisuk teko omah. Piye, Dik? Uangnya dikai magicom. Dermawan ora isanan. Sak sok glogok lah tenan, Mas. Mlebu. Percil ya ngono. Lho mboten niku jenengan mawon. Dadi awan ngono. Enek wong mara. Jam 12 kok tok Pak Sun. Langsung dikei. Metu langsung kei kulkas, Dik. Sore enek wong mara. Sore tok Pak Sun ngono ki. Metu langsung dikei TV 34 in. Ya nek mesine. Ora kerdus tok kan bakulan biyen iki. Ora ngangkat kowe iki jeneng. Alif ba ta sa jim. Awakmu nglakoni salat 5 waktu ora bakal jimpe ning malah bakal sehat. Nah, salat 5 waktu jimpe lho awakmu. Kaya bapakmu mbiyen bahas stroke kan ngene kan. Nah, ngene iki awakmu salat 5 waktu ora mungkin apane. Sing sikile sing ndi? Sing tengen. Bapakku. Bapakmu kena ngiwen stroke kabeh. Lah iya kan lakune kan ngene lah bapakku. Aku kan ro ngomong. Awakmu ora jim. Oh iya ora bakal jimpe ning malah bakal sehat lek nglakoni salat 5 waktu. Men sana incorpore sano, dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Awake dhewe kudu sing kuat, Dik. Alif ba ta sa jim. Hak itu adalah yakin sekali Islam tetap Islam. Kamu harus yakin dengan agamamu sendiri. Awake dhewe lho, Dik. Kok iso tekan kono to ngaji. Aku mbuh pokoke. Alif ba ta sa jim. Kok akeh men sing mbok takokne. Sitok ae. Sesuk ngene lho, sesuk tak gaekne. Padha alif mau lho. Lah iya, sesuk tak gaekne ya. Ya. Koke lho apa? Lah ya kok akeh men sing mbok takokne ngono lho maksude. Alif. Ya Allah, tangga. Ya koke lho. Kok akeh men sing mbok takokne ngono lho. Ngomonge ra iso. Kancane kan mikir lho, Dik, ngono kuwi rumangsa. Ngono ya akeh tunggale. Lah awakmu apa iso? Lah aku lho njlentrehne bab lho iki
tang iki lambi warna-warna iki aku iso kabeh. Lha iki apa iki? Abang tegese aku bangga malam hari ini bisa sowan teng daleme Pak Nur Salim menghibur warga masyarakat Bayi. Aku bangga. Terus ireng tegese iri dengki ora pareng. Wong aja sok kulino milik barang kang melok selak ke susu muluk nek dutunggake ya aja dienggo. Ampun ya coklat. Coklat tegese cocok dan melekat. Cocok rasane melekat di hati. Akhirnya Pak Sun ditangkap Pak Nur Salim dan warga masyarakat nonton kabeh. Biru bisa ditiru wong urip ning alam donya, bisa ditiru anak putu kanggo patuladan anak putu awit wong urip ning alam donya kudu resik atine, resik pikirane, aja nganti keregetan marang jelanteng kanepson. Ijo Tegese iki lho jodohmu. nek ya sih ora ketara. ngeliram ta rumah aku. Napa niku ora ketara? Anu putih Tegese suci lahir lan batine wong urip ning alam donya aja nganti keregetan marang jelanteng kanepson. Kok jelantah tok to mburi rumah aku ben Iso ae. Apa warna apa nek? Liyane ungu. Tegese urip aja nganti mangu kudu sing tetak-tatak tutuk tanggung jawab ngadepi apa wae resik atine, resik pikirane aja nganti keregetan marang jelanteng kanepson. Jamu suwi. Nggih. Anu tembunge iki sae mburine jelantah terus lho Bos. Lorek ndang lorek tegese wong urip nang alam donya aja nganti diorek-orek pikirane, aja nganti diorek-orek rasane, aja nganti keregetan marang jelantah ing kanepson kowe. Mburi jelantah tok wis ganti bimoli jelantah. Take jelantah ae kowe. Mun tekak napa mleh? Lah ora usah kowe langsung sindan ki lho digerakne. Sinden tegese. Alah ayo ngomong jelantah nek tak tuku lambemu kowe.